Jahe titik, jahe sak mene ae. Jahe enak. Berarti obatnya apa kencur? Kencur, uyah. Uyahe titik ae dhewe ngene-ngene Nah, langsung dikunyah sama jahe. Jahe titik ae. Lho kayak jahe barang berarti. Yo. Lek perbandingannya jahe karo kencur. Yo 3 banding 1. Uyahe sakmono ya. Uyahe titik Uyahe titik ae. ae. Asin kok enggak. kocok kencure ya akeh iki. Kencurnya akeh, soalnya kan kayak getir toh. Jadi ya kan ketenggorokan malah obaten gitu. Kayak ngeluntur we riknya itu, riaknya itu. Kuwi kiai opo iki? Kiai ku. Sing ngandani kiai ya. Gus dikandani kiai. Pakai direkam ya.